Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Sepisan boten wonten tembung ingkang langkung indah kejawi syukur ngersaning Gusti ingkang Maha Murah. Sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing dalu sakmangke kula kaliyan kanca-kanca Astabrata anggelar ringgit purwa kanthi durasi ringkas. Idep-idep punika tamba kangen. Jernyatanipun sampun gangsal sasi punika pandemi corona nggih seniman ingkang sangat terdampak ngantos pementasan wayang kulit lan kabudayan sanesipun terbatas. Mila kanthi boten nglanggar wujudipun protokol kesehatan ing dalu sakmangke gelar kabudayan live streaming dua channel nggih Astabrata Media kalih Niken Salindri Family nggih. Dene punika inggih idep-idep suronan Agustusan inggih punika kadang-kadang kula saking Wayang Mania Community WMC ingkang kepareng rawuh nenggani matur nuwun. Nggih menika idep-idepipun inggih ambal warsa WMC. Nggih. Saderengipun monggo kula aturi perwakilan saking Kadang WMC Mas Karno utawi lintune ingkang mewakili monggo katuran atur pangantikan dhateng ngajeng punika. Monggo sasana saha wekdal kula pasrahaken. Matur nuwun saking perwakilan kanca-kanca WMC. Slindro kang rasa, slindro kang jiwa punika sampun dadi wahyaning mangsa kala ringgit purwa kawiwitan. Ing pangangkah mugi-mugi pandemi corona ingkang angliputi animbrung wonten bumi Nuswantara saged diangkat kalih Gusti ingkang murbeng jagat. Monggo kawiwitan. Jago Purwatunggal
Jari
rawanipun dandang gula Mbah Surat. Allahu Akbar minangka pepeling atan ning masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luwih becik jamaah sunah ejo kantun Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah taring hidayah. Leren dhisik Kang Gareng. Ya, Truk. Leren dhisik kok leren. Wah, yaene kok wis goro-goro. Ha iya. Jenenge kabudayan wayang kulit iki fleksibel, budaya sing lentur. Ngono ya, Truk. Ora kok kudu jam 11 limbukan. Apa meneh iki wis alame ya lagi pandemi. Ngono? Dadi ora entuk rampung isuk-isuk. Waktune dibatesi. Mula lagon-lelagonan, sinden sesendonan iki mung sak season ya kuwi season goro-goro. Ngono ya, Truk? Wah, luar biasa ya Mas, luar biasa. Alhamdulillah kapisan ngucapke syukur kunjuk ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir terusing batin. Kesehatan kuwi bondo sing paling larang. Bondo sing paling larang. Awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe, di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe, nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan. Amin, Truk. Pancen sing dijaluk ya kuwi Kang Gareng. Sholawat sarta salam kurmat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah, khususe Bagindo Hasan lan Husain. Acarane apa Mas? Piye? Acarane iki jane ya mung kangen-kangenan wae. Kangen-kangenan. Ben ora kelangan ngeng, tombo kangen. Apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan. Uga ditayangake lumantar live streaming. Dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe. Betul. Ya kuwi live streaming lumantar YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Astabrata Media ya kuwi lan Niken Salindri Family ya, Duk ya. Wah, luar biasa. Gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Astabrata Media. Kuwi gampang carane piye? Carane ya wis buka YouTube ya toh, channel Astabrata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe. Dipencet kuwi gratis, subscribe kuwi gratis ora bayar. Terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatan awake dhewe sak kanca Astabrata Media kapanpun dan dimanapun bisa
dimonitor ning omahe dhewe-dhewe. Oh ngono to. Heeh, dadi ora kudu mara rene. Mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah, luar biasa, luar biasa. Kemajuan zaman, Reng. Heeh. Lah. Dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan, gelar kesenian, tontonan rakyat, ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan, jane wis diizini, wis diizini, tapi tentunya penyikapane kudu nganggo tetap protokoler kesehatan, protokol kesehatan. Heeh. Terus uga ki awake dhewe sing angel piye? Sing angel ki nak ya mengembalikan mindset masyarakate awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakate awake dhewe. Wong mergo rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih orang gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Wi boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Nek muni protokol kesehatan sing hati-hati aku tahu kleru Lah iya. Ora protokol lah ya. Iya, Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa nek dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat. Wong ya ora melanggar. Penonton ning kene ya dibatasi nganggo masker. Tur ya cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, Ki babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur ya saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang ya ngene iki gelar kabudayan, wayang, lajaran, antayub, campursari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus. Iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memita sing banget lah piye carane, solusi piye, entah ya penontonnya dibatasi, entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pana babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus. Luwih banget lah piye carane, solusi piye, entah ya penontonnya dibatasi, entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pana babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus. Luar biasa. Iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe, sing monitor lewat live streaming. Baik sing lewat channel Asta Brata Media, baik sing lewat channel Dik Niken Salindri Family. Awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe, iso. Baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri, Arab Saudi, Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Tru. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Wong ya nek upama ngene iki nak nggo mancing piye? Upama ana sing ngersake kaya ngene iki pagelaran minimalis utawa virtual secara ning kene iso didelok lumantar YouTube ngene iki jane ya matuk wae. Wong ngene iki upama para-para sing sutresna budaya sing mapan merantau nang luar negeri, sing kerja ndek kono upama karenaning penggali iso ngadake acara kaya ngene iki cukup ning kene ora usah dadak piye-piye secara virtual, iya minimalis
tentune biayane. Oh, biayane dijamin wis ora usah ditakokke. Ora ngentekke gaji sewulan. Oh ngono terus. Wis bene. Piye-piye pokoke digasak ya, Truk. Digasak. Ya. Wis. Lah ya sing penting padha mlakune lah. Heeh. Kita gelar acara suronan Agustusan. Wah, luar biasa. Tidak lupa saudara-saudara dari organisasi Wayang Mania Community Mas. WMC luar biasa semangati. Tepuk tangan untuk Wayang Mania Community kanca-kanca. Sing patut diacungi jempol. Iki wis ambal warsa, Mas Karno dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji, luar biasa jempol dua untuk Wayang Mania Community. Semoga kedepannya tambah solid, tambah kompak dalam nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa, khususnya wayang kulit. Wah, ya luar biasa. Uga Agustusan, Truk. Agustusan piye to awake dhewe anggone ngempakne dadi wong Indonesia, ya to. Awake dhewe iki dengan adanya virus corona iki wis susah, uripe ora usah digawe susah. Ora usah digawe geger. Ora perlu gegeran, ora perlu gontok-gontokan, ora perlu dojotos-jotosan. Ayo, semua elemen masyarakat kita kembali merangkul tangan, berjabat tangan, kita bersatu padu untuk membangun negara kesatuan Republik Indonesia ini. Kita harus kembali kepada Pancasila ya, Truk. Pancasila intinya adalah ketuhanan yang Maha Esa. Kalau kita intisarikan itu menjadi tiga: ketuhanan, kemanusiaan, karo kebangsaan. Kalau diringkas lagi menjadi satu: ketuhanan yang Maha Esa. Jane yen ngerti karepe iki mung siji, ya kuwi gotong royong. Ning yen ngerti karepe, tapi awake dhewe disibukkan dengan bangga membanggakan kemajuan IT sampai kita lupa atas sejarah-sejarah yang dulu diperjuangkan oleh pahlawan bangsa yang telah memerdekakan bangsa negara Indonesia. Ya moga-moga ambal warsa WMC dengan semangat kemerdekaan dan acara suronan Agustusan iki kabeh dilumpukne dadi siji, intine tombo kangen. Supaya bisa ayo ngeraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi, supaya awake dhewe masyarakat Indonesia ndonga bebarengan memuji marang ngarsaning Gusti. Muga-muga pandemi kang ngelimputi negeri iki muga-muga enggal dirampungake karo Gusti satemah bisa keadaan kembali semula kaya sing uwis-uwis ngono ya, Tru. Amin amin ya rabbal alamin. Kuwi mau bawa urung dilagokke. Ora apa-apa, ora usah dilagokke iki ning mumpung ki Agustusan. Agustusan iki yen ora muni lancaran 45 iki kurang afdal. Jadi nggugah semangat, iki nafase isin nafas kemerdekaan. Ya, monggo dipun siapaken. Kadang Pradonggo Astabrata. Astabrata Media, Wirak YouTube. Astabrata. Monggo lancaran 45 buka saking tenor. Monggo Mas Fafa ya. Lancaran 45 dados. Negara kita wis bersepara atas dasar Pancasila. Mati kalan tangga itulah Agustus menuju tahun tangan atas matamu. Rambat
rambate ratahayu rambate ratahayu mata sarung maju menjadi rahayu merdeka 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 bumi kelahiranmu merdeka sekali lagi merdeka ya rasa merdeka barang-barang benderane umat depan awe-awe abang putih karena itu akan sejatimu negara kita wis merdekakan atas dasar Pancasila mati kawan di tangga 17 Agustus 1945 rambate ratahayu rambate ratahayu bareng maju menjaga kayu merdeka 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 bumi kelahiranmu merdeka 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 masyarakat merdeka. alhamdulillah wis katur terus wis katur ya kuwi lancaran 45 iki maca ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe heeh oke ade kok sadurunge ya salam-salam dhisik iki awake dhewe untuk salam paseduluran kaca mripat pundi mau saiki nek ora nggo Surya Kantha lha kuwi ora uti cetha malah tau ning jeding kacamatane orang tak cepot ndelok ngisor iki to kaget dhewe to katoke iki lho maksude iki iki salam-salam dhisik kanca-kanca Astabrata entuk salam saka sapa bae saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Sintia Jasi sing mapan ana Hongkong sapa meneh iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Francisca Anita saka Banyuwangi iki sing setia monitor ana ing channel dhewe ngono ya Tru sapa meneh iki uga saka Mbak Sukeni dari Bintaro Tangerang Selatan Mbak Pipi Pupu wah jeneng apik mencah sing saiki ana ing Formosa Taiwan oh ngono ya Tru luar biasa iki uga saka Mbak Sri Wulandari sing mapan ana ing Yogyakarta Mbak Ayuningsih sing mapan ana ing Madiun nyuwun sepunten kula mboten saged nyebataken setunggal baka setunggal luar biasa iki uga Mas Eko Prasetyo nderek monitor Pak Dalang wah nggih wah luar biasa wis iki mengko diwaca ditutuke mengko oh iki Ogo saka pepunden dalang pepadi rawuh Pak Jianto, Pak Bambang Her dan Pak Ali Yusuf, Pak Ali Eli Yuswia. Rawuh matur nuwun sampun dipangestoni, matur nuwun sampun dipun berkahi. Luar biasa. Wis mengko diwaca mengko meneh ya. Ya sing dianti-anti, wis jam 11 wis pas, jam 11 boro-boro nanti jam 12. Jam 12 ku nggo 5 menit tutuke lakon. Sepele men. Ya ora, penting lakone yo kecekel. Ayo
Dik Niken Salindri. Tang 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 dik ya. Dalang Akbar sak Indonesia sing paling ambyar. Wayangan Dalang Akbar sak Indonesia sing paling sabar. Wah, apa meneh ya? Wayangan Dalang Akbar sak Indonesia paling gempar. Wayangan Dalang Akbar terus bar. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Dik Niken Salindri. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Mas Akbar. Luar biasa, lama tak jumpa, Dik. Alhamdulillah, Mas, akhirnya bisa kepanggih malih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kangen pora Mas karo aku. Lho yo no. Kok kangen banget ya? Hah? Kangen banget ya? Lho yo no, kabeh kangen. Wayangan ngene iki yo kangen, sampean kangen to melu wayangan ngene iki? Yo kangen to, Mas. Wis pirang wulan Dik Niken? 9 bulan ku tidak ikut wayangan. Ngono lho, Mas. Wes to, wes aku ki mung kok iso 9 wulan suwe men 5 wulanan lah. Lho, iki coronanya sejak kapan to, Mas? Februari Sejak Maret, pertengahan Maret lah, pertengahan ya, Maret. Ya sekitar 8 bulanan, 6 bulanan lah. Ya, awake dhewe ora ngene iki ya to. Akhirnya bisa tempuk kumpul bareng kalih kanca-kanca seni. Jan seneng aku. Seneng ya, Dik. Uga salam-salam dhisik, Dik, kanggo sing nonton teng mriki, baik pamirsa sing mriki, baik sing lumantar YouTube kekarone. Salam sik. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani datang YouTube live Niken Salindri Family kalian YouTube Asta Brata Media. Nggih sugeng dalu sedaya matur suwun sampun mirsani kula kalian Mas Akbar sak rombongan. Nggih, ampun supe sing dereng subscribe di subscribe. Di subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman. Subscribe, like, komen, dan share. Share apa yang ngerti? Dikirim-kirim ke. Bagikan. Dibagikan. Dibagikan luar biasa. Luar biasa. Ki uga anu apa ki Dik Niken iki nak jane ade ki mancing ya to. Saka Sutresna Budaya mbok menawa nek sing ngersakne ngene iki neh lumayan lho ngene iki. Ini ki wayang minimalis ya to. Okay. Dengan waktu yang minimalis, tentunya dengan biaya sing wis ora ngeneki perbuya akeh lah gitu. Harga seduluran. Kayak ngene iki lho wayangan virtual ngene iki lho umpama nek sing ngersakne. Oh nggih, oh dadi saweran online ngoten to? Mboten, sing mesti memosok ke depane enek sing ngersakne wayangan ngene iki tanggap tapi wayangan virtual. Oh nggih. Iki ora ngentekne gaji sebulan kok. Heeh, luar biasa. Niki pripun Mas Akbar? Lho. Wis paring apa ki? Salam panguwur. Saiki aku arep sharing-sharing dhisik. Luwih dhisik sadurunge nembang-nembang gojek-gojek dan lain sebagainya. Di pandemi corona iki to. Nggih. Iki menurut perasaan sampean iki piye? Pandangan sampean iki piye? Selama sing sampean alami. Sejak enek corona ki suwedih, Mas. Nggak enek tanggapan belas. Tapi aku tuh selalu menjaga kebersihan. Kebersihan sebagian dari iman. Makanya omahku kabeh resik, Mas.
resik. Ibuku barang menjaga kebersihan. Contohnya? Jadi TV ku resik, kulkasku resik, AC resik, kipas angin resik, motor resik, mobil resik, kabeh resik. Mas. Wi jenenge kadol ya cerot. Wi jenenge kadol. Lah piye? Ora tatanan iki wi corona 5 bulan iki to. 5 6 bulanan. Ki sampean sekolahe berarti ora tatap muka. Napa? Ora sekolahe ora secara langsung sampean sekolah. Boten nggih, nugas-nugas Daring. dari rumah. Daring dari rumah. Daring. Uga awake dhewe ngene, Dik. Awake dhewe iki nek dadi seniman kudu iso menehi contoh ya toh. Nggih. Piye awake dhewe untuk selalu tetap menjaga kebersihan agar ora terjangkit virus corona iki. Tentunya ning ndi protokol kesehatan. Nggih. Ning ndi pakai Masker, cuci, tangan, jaga kebersihan. jarak. Oh, jaga jarak. Yo, oh, jaga jarak ki maksudnya. Nah, sing terakhir. Ngene, tak jaga jarak kuwi berarti tuku godhong jarak terus dijogo. Ya ora ngono macam iki Lah, jarak terus? jaga jarak ora usah nempel-nempel ngono kuwi. Ora usah desel-deselan. Ora usah Ndak jaga oleh berarti. jarak. Jaga jarak. Ya ora usah dodoh, ora kok terus bareng ngono nek salat ning kene stoke ning lapangan gandum ora mungkin. Ya mesti aja nempel-nempel ya ta. Iya, siap. Adewe kudu tetap mempromosikan protokol kesehatan dimanapun kita berada. Benar toh? Nggih. Luar Leres. biasa. Heeh. Saiki ngene. Selama 5 bulan iki, ya toh aku ngejak omongan karo sampeyan. Ya. Nggih, monggo. Selama 5 bulan iki aku nak merongos ning omah. Nggih, wong merongos lha niki mboten merongos kok Maksudnya Oh, sampe merongos dibehel ki- lho. Ora, maksudnya merongos ki nganggur. Oh, nganggur. Nah, Nggih. tidak ada kegiatan, ya toh. Kuliah ya pas prei. Nggih. Nah, aku nak kayak sempet karo sampean gawe-gawe lagu, ya toh. Ya ora gawe lagu ning cover-cover lagu ning YouTube. Nggih. Nah, kowe iki kamangka aku iki ora basiku nyanyi. Ya toh. Ora basiku aku nyanyi ngono ki ora, jane ora ya ora basiku, ya toh. Lah, sampeyan iki sing nek nyanyi sampeyan nak wis biasa. Nembang ya wis biasa. Biasa. Nah, saiki diwalik lakone. Saiki diwalik ceritane. Diwalik pripun? Diwalik ceritane ya toh. Sampeyan saiki kudu iso ndalang. Alah, mek trimo dalang apa? Lho. Dalang e? Alah rene apa-apane. Lho. Kok iso dalang ki wong lho ngobahke wayang. Ibarate pucuk rambut nganti jempol sikil ki obah kabeh. Lho toh. Sik, niki lek kula dikengken dalang. Ah iya no. Kula dikengken dalang sakniki. Niku wonten petunge dhewe. Lho. Petunge piye? Wonten regane dhewe-dhewe. Regane niku 3. 3. Sing setunggal atas, sing kedua tengah, sing ketiga bawah. Maksudnya piye kuwi? Lek umpama sing atas, Atas. niku mengke